alun kering ketiasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sangat hangikibi sang resi kaneka putra kang njok saking wiyati sang resi kaneka putra kang njok saking wiyati Wahyu Durangga Muda kapiyarsa swaranipun ler ombyake Sigra bidal tanggo Aduh, budal, hebat, wah, tandang wah, wah, wah,
Sugeng dalu warga Glendong. Nyuwun tepuk tangan yang meriah warga Glendong. Wilujeng dalu salam budaya panggih kula sak kanca para kanca kadang pametri budaya kesenian kudake pangareok WTM Wahyu Turangga Muda saking Kelencoh ing wanci dalu menika derek mangi bagya keluarga ageng masyarakat Glendong anggenipun kepareng mertitoya tuwin merti dukuh utawi dusun anggenipun kepareng ngadani rakitan ing acara ing pangajap kegiatan ingkang kepareng lumampah ing wanci dalu menika berkahi kunjuk panjenengan sami Allahumma sowan para kanca kadang-kadang WTM El Nino tan kantun like tingipun para kanca kadang-kadang DJ Dwi Seniwati Rika Giti Dita Moga saderengipun kawiwitan nyuwun semangatipun warga Glendong, tepuk tangan yang meriah warga Glendong. Matur nuwun wilujeng panggih prikanca kadang-kadang keluarga Wahyu Turangga Muda WTM Group.
Baik, keluarga besar masyarakat Kelendong lan sak kiwa tengenipun ing wanci dalu mriku badhe